Tegya kala rekma dahono ya tegya kala runtes banang nyebut ora trima Gustiku kewirangan korek-korek dadap Kodormu wadamu Kudoro. Orang kiri. Yuk. Garing ngiramane muga-muga kanthi lakon garing dadi ratu bisa kanggo srana tumrap tentreming desa Kali Sograwetan Kecamatan Kalibagor Kabupaten Banyumas dayana desa kang tata titi tentrem gemari palajinawi baldatun thayyibatun warobun ghafur amin Allahumma amin. Selamat sing nanggap sing ditanggap lan sedaya warga masyarakat sedaya ingkang rawuh mugi panjang yuswa murah rezeki selamat donya lan akhirate amin Allahumma amin. Pungkasane ngatur kula Jaya-jaya Wijayanti Surasudira jaya dening Ratu Brasna kaping Darmastuti Rahayu rahayu saking dumadi Gusti Kang panjenengan Allah daya selamat warahmatullahi wabarakatuh.